Balik maneh nok kabar sepasar Bateh. Rong sepeda motor sing mlaku teko lawan arah tabrakan nok Kabupaten Tuban. Saking bantere kedadian kuwi, nggawe siji wong mati nok nggon, sauntara sijine babras kabeh. Kedadian tabrakan enek nok dalan dusun Kopen, Desa Penambangan, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Selasa awan. Rong sepeda motor kuwi tabrakan adurai sampai salah sijine korban mati nok nggon kedadian. Tabrakan kuwi kawite pas sepeda motor Vario plat nomor S2104I sing disetiri ambek Wiji Tondi Leksono, 25 taun, wong Desa Genaharjo, Kecamatan Semanding, mlaku teko arah lor ape ngidul. Sampai nok nggon kedadian, montore idep-idep mlaku nengen terus mlebu nok jalur tengen. Sauntara kuwi teko arah lawan mlaku montor Satria ora enek plat nomere sing disetiri Zainul Fanani, 21 taun, wong Desa Ngino, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban. Mergo jarake sing kedeken, akhire rong montor kuwi tabrakan. Saking bantere tabrakan, gawe Wiji Tondi Leksono mati nok nggon kedadian. Sauntara kuwi Zainul Fanani babras kabeh. Karo petugas, korban sing mati karo korban sing babras kabeh digawa nok Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Kusma Tuban. Kanggo ngerteni sebab pestine tabrakan, Pak Polisi nglakoni olah TKP karo mriksa para saksi. Ziki Muhammad, Husni Mubarak, CTV Tuban.